Manuswaning jajaran ate iblis lanatna iki sapa iki? Aku ngedep kaca iki piye? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki Ora edan iki tenan Baladewa tenan. Iki opo Banawan? mohon perhatian, mohon perhatian. Pengumuman besok minggu kerja bakti. Patoban menika petel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata Mandura. Raden Kakrasana. Menrada beda. Inggih. Ayo tandangana lekane ati. Bapak Prabu, kula nyuwun pangapunten Bapak. Bapak Prabu sampun dipun percaya. Kula nyuwun panjenengan sampun nekaken dhateng pun Bagong latri. Sabar Bagong sampun dipun percaya. Uye. Jagat Dewa Bathara wong ilahing. Yai Banawati. Kula wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih. Badhe mun catur. Apa sebabe kowe arep manjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang. Badhe mun catur, mun sampun dipun percaya Bagong. Kosik to Cahayu sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Patoban. Napa menika Bagong? Jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso Watana Ragate. Santai wae. Wah, manuswaning jajaran ate iblis lanatna iki sapa iki? Aku ngedep kaca iki piye? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki Ora edan iki tenan Baladewa tenan. lha iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali wae. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman meng corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng kae. Nggih, menawi mboten panjenengan menika mboten badhe rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena dipringake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawon aja takon terus aku mentolo karo glandang Nenggala dadi muparang. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Telih Mandrajala Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Patobat kok Prabu sampun ngatos menapa Prabu. Kok Prabu kula nyuwun pangapunten Bagong. Kok Prabu sampun dipun percaya. Kula nyuwun panjenengan sampun nekaken dhateng pun Bagong latri. Sabar Bagong sampun dipun percaya. Uye. Jagat Dewa Bathara wong ilahing. Yai Banawati. Kula wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih. Badhe mun catur. Apa sebabe kowe arep manjatur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang. Badhe mun catur, mun sampun dipun percaya Bagong. Kosik to Cahayu sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Patoban. Napa menika Bagong? Jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso Watana Ragate. Santai wae.
Lah kersanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, Inggih. ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya, Mas. Men supaya wangi. Inggih ngesnaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banowati. Kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngesnaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki opo Banowati? Mohon perhatian. Pengumuman besok minggu kerja bakti. Patoban menika petel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura. Raden Kokrasana. Menurut beda. Inggih. Ayo tandangana lekane ati. Panuswaning jajaran ate iblis lanat. Nah, iki sapa iki? Aku ngedep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki Ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali wae. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng e. Mati. Iya. Wah, ada. Wah, setan ratatan Panuswaning jajaran. Wah, iblis. Ing atas Tinata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atas aku piyayi mung dikembari karo kere. Ya. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Kowe lak kandhake juraganmu mbuh dadine Bagong. Sri Baladewa Narmati Dwinares Ora Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon Cinawi Tobat. Ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadilengleng. Ya, Banowati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kaki sawangen keringeting pun Kakang. Ingkang dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Tobat ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Apa? Kepala dineres. Kepala. Klopo dineres. Klopo dineres. Inggih.
Ayo aku dipeteki Manawati. Batu batu kan. Konjur ngadi-adi to. Kowe ya ora jeneng adi-adi. Ya ora wujud ngono iki kula wegah. Sampun ngantos wujud kados mekaten menika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Men mudar, ha. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, gane kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten. Ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dheraken. Heeh, Banawati, sayangku, cintaku. Ngoten menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Men mudar, ha. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, gane kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten. Ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dheraken. Heeh, Banawati, sayangku, cintaku. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami Koko Prabu. Iya. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Ndarawati. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Dimas kadangipun Kakang Werkudara tak tampa. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Ndarawati Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Iya. Yayi Werkudara kaya wis ora kepenak prapanipun Kakang ing negara ing Amarta. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula mendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin. Menika kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu persasat kadidining entosi sineming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Dupi paduka kepareng tedhak wonten ing Datulaya Praja ing Amarta. Kadidene lumampah ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan raos ing manah. Ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Perkawis menapa Yayi? Miturut umbyaking para kawula dinten sakmangke peranganipun Panakawan ing Pandhawa inggih menika Panakawan negari Ngamarta. Wonten salah satunggiling Panakawan ingkang nandhang raga. Tegesipun nandhang gerah Koko Prabu. Lho. Salah setunggaling entawasipun Panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten. Mongko sareng kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ingkang nandhang raga kala wau inggih menika pun Panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nakyinaken. Namung emuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang dipun gulawentah dening Panakawan. Mila menawi ngantos sakmangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para Panakawan duk nyana cerak nyana sami mestani yen ta punta sakadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun Panakawan ingkang saestunipun
Puntadewa ingga sakmangke ngantos dumados Nalindra menika inggih krana ageng lelabetanipun Panakawan Koko Prabu Lersai. Malah saking pamrayoginipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke gandeng. Bukti nyata lan botenipun mun salah setunggiling Panakawan menika kala wau nandhang raga, saenipun menawi paduka Kyai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel. Niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel. Bola bari aku wis matur karo Mbarep. Yen to tak dherekake tedhak ana ing Karang Kadempel, wigati nyatakake marang kabar mau. Nang yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku, mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenakke ati. Mula dina iki, Mbarep kakangku ora usah dadak sangga runggi. Ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budal nang Karang Kadempel, nyatakake kahanane Panakawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining Panakawan ana ingkang nandhang raga. Yen to kateman mengkono Werkudara Janaka Mbarep apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Panakawan Mbarep kakangku. Rekat lampahing rata tanpa antara prating sukun ing argaram kang tumingal. Dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana kasaring kemlajan masing tebian nenggih nata ing Mandura Prabu Baladewa. Dewi prating Datulaya karya kaget nata ing Ngamarta miwah nata ing Ndrawati tuwin sangya para Pandhawa. Panggat kurda sruma pangga wagut gati nyomawukyat ira wang-wang Koko Prabu damel kagiat raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku eneng apa? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten. Ya Ji. Wonten timbalan ing Ngadawa. Kresna, iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora ngepenakke ati. Keliripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ya iki kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang Raka sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok saling perkawis tumunten kula dipun ajab rembagan babagan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut, nanging sareng wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng. Ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng wisa Yai. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten telenging Taman Kadilengleng menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu.
Koko Prabu. Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak aja aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman kadileng-leng mongko tanpa palilaya Prabu Duryudana. Bagong lah cekel nang ngerti ya. Wah, lah kok ngedap-edapi temen Bagong mirang-mirang kepun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben, wis ben pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa. Nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong nyamah asmaning Kyai Prabu Duryudana. Sinayeng manglung mintonaken dewi gamanira kanggo mitir aneng asta Arjuna kula wonten maring adhawu aku ora maido kaya ngapa rasamu dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ingkang nganggebang lawan Nyai Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong kuwi abdimu kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa nlonjong botol lakumu dumujuk ana ing taman kadileng-leng niatmu piye kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane. Nyatanipun sampun damel lingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika nggadahi abdi. Teka pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kowe apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok petung dhisik. Aja agan tanpa petung mengko mundhak keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson kula krana kula mireng pangandikanipun Koko Prabu Baladewa. Mila samangkin nadyan kula nuwun sewu kathah ngendikipun paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sagedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika paduka Koko Prabu. Terus karepmu Arjuna, Janaka. Oh. Ora dalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya ora mokal wong sing digebang Nyai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-seri atine adiku lanang Madukara ya, Yayi. Yen to pancen wis wegah napa marah nampik pitutur becik ora tengko dikandhani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung ngulatake saka kadohan. Rasida terus ya wis. Ayo muni ngene. Nembang meneh. Kancane do jarikan kok kowe training.
Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semar ki nek ngetudes ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokne ngono. Mata to? Dus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ha. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Lho. Aku kowe rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur lah kamplengi itu. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. yo main-main yo ben. Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petro. Gong. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo. Medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le.
nyat langening kalangkuan aglar pandan moncar tinon lir kekonang kasor lan pacaring purnama ing gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripun sami mbawacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kagiat Lurah Semar Badranaya wau Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara ya nolo garing tak tampa kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den ya Petruk tak tampa kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara ya Bagong tak tampa sumpengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den enten apa napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar kula aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih pripun kok semune rada wigati ora ngira babar pisan lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa sinten napa Gareng napa Petruk napa Bagong kowe tak kandhani kowe tak jarwani Kakang Semar salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa wah lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Ganggong. Apa? Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata sirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono iki to kebangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, sapa sing ngomong ngono?
Ndaramu Janaka. Gus. Agus. Agus tukul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangene. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng Karo Bendara. terus Wajibe aku ingkang matrapi paukuman karo kowe. hukumane Ndara Janaka Kowe tak pateni. ya trima mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok pono ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa saya. Cilaka iki wis. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning klethus pelok. Apa ke jenenge? Aku sak ngrungokake nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora manang angkane gabul pulute. Edan tenan. Ah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu ora. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Nek ora mlayu sifat irung ngrekoso uripku nawe. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono. Zlep. Aku lek semelangke nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke. Wah, kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak. Wes bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya nem. Aku kok gak tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh nem. Aku ora
nang kene ora iso pamitan karo kowe aku arep golek dalan ning Pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa ora apa-apa. Titipan anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning Pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung putuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung